Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papati ulang-ulangake mesti ing karampunge olopes kontul baris olopes kontul baris olopes kontul baris olopes kontul baris Petro iki gurune mbiyen gawe saka apa ya nyuwara alon yo apik nyuwara cepet yo apik ayo Kansal Semar ki ora adil suaraku cemeng ning suaramu ku nek gelem nyuwara dhuwur yo apik lho ayo Kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papati ulang-ulang ngangge mesti enggal kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris suaramu ki jane cemeng ning yo apik makasih sing elek ki jane asline ana sing elek anak Semar blas ra iso nyuwara ki ana ana endi oh kuwi mendono mburimu nembang apa-apa ya ora iso nembang sing modern ya ora jedak isane mung waton dawuh ayo mesu bocahe nyepelek aku sengit ora disepeleke iki kowe pamer swara ngono kuwi iki guru paduan suara waduh Kampung Karang Kadempel ki sapa sing mulang Panembrama? Kuwi lho. Edan, malah aku durung tau weruh nek kowe mulang Panembrama e. Lho, iki apa? Wingi lomba ning kabupaten? Ora lolos seleksi. Ora lolos seleksi kok mlelengi ora jamak ora. Coba nek kowe pancen guru lomba paduan suara tembang gugur gunung ki mau go. Aja tok laleke, arep kowe apal gubuk asmara, kowe apal lali janjine, kowe apal apa jenenge kembang rawe ning gugur gunung ki aja nganti tok laleke. Iki penting lho, Le. Jroning surasaning tembang gugur gunung kuwi mawa teges kamanunggalan sarta gotong raya. Kuwi becik yo tembange kaya aku. Oke, nyepelekke ora. Nang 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 nang. Piye? Lha dawa tenan suarane. Ora mung suaraku sing dawa. Ya. Ayo semono, semono. Ayo. Iya ya kok sik tak adus sik. Iya. Iki tegese ki tembange. Ayo kanca ngono kok adus karepmu ora sak karepmu. Ayo kanca. Piye? Gulu cendhake suarane tetep arep serak-serak ning jos. Ayo kanca. Lho, heeh. Seneng aku. Seneng ta kowe? Heeh. Ayo kanca. Kok wis medun? Munggah, Pak. Ayo kanca ngene ajeg. Ngono aku wis ora tau ajeg, Tru. Mun aku nek ditinggal dhewe wis ora ajeg. Ayo kanca semono. Ayo kanca. Ha. Ngayahi karyaning praja kene. Medun sithik. Kuwi numpang. Heeh. Wis numpang wis. Malah seneng ora. Kene aja numpang larasan tegese larase semene kowe nang dhuwur sithik. Kene gugur gunung tandang gawe. Oh. Kene. Nah, pertahankan. Oke. Kene gugur gunung tandang gawe. Nah, saya rukun. Aku disampar-samparan cangkeme. Saya rukun. Bebarengan ro kancane Lilo. Hah? Lilo. Asli ikhlas. Tapeke? Tapeke. Lilo lan legawa kanggo mulyaning negara. Ha, mulai hitung. Sate loro, tempe loro. Cira lupat. Goblok banget. Cira lupat maju papat-papat diulang-ulang akan mesti rampunge. Nah. Hologram holopis. Holopis kontol baris. Kok kira usah dicengkok.
ketinggalan ngono. Lopes kontol baris, lopes kontol ora sanggo. Lopes kontol baris, ngono rasa. Wong ki duwe kreativitas dhewe-dhewe terus. Ya. Aja tok larang aku. Ya. Ketinggalan Rama, aku tak becak. Ketinggalan Rama iki tegese iramane wis bablas kowe isin nang kono. Kena traffic light. Rasa jauh omong nang ki wae ora. Lopes kontol baris, lopes kontol baris, lopes kontol baris, lopes kontol baris. Jlang. Ose. Apa ki mau kaya iki mau? Ledo surake mau lho. Kontol baris gamelan digendhelake. Jlang. Terus penabuk kabeh muni. Ose. Ose kok keri. Ape tenan bagone nembang ora. Nyenengke gugur-gune ki ya terus. Heeh. Ayo, nembange sing kur-kur wae terus ayo. Yo. Yo, kur-kur wae sang nganggo tembang-tembang sing anu jenenge solo ora. Engko ndak kancane dora nyambut gawe. Heeh. Mergo iki sing iso diitung jumeneng ki pirang-pirang. Iya. Engko Prastiwi nek ora kon ngadep ya Prastiwi mung mangan gaji buta. Ha iya. Mula aja nganti kabeh makan gaji buta. Sing capek iki rejeki iki lumantar tumandang karya. Ha. Nek nyambut gawe serius kok nyambut gawe tememen, rejeki iki bakal sithik ning dagingi, Tru. Iya. Nek nyambut gawe mung sak penake dhewe. Heeh. Nek wayange omong mripate merem. Heeh. Nek wayange muni gamelane mripate lagi melek, titenono asli. Ora dagingi wis. Ora ndayani ditabung ora bakal iso mlumpuk, ora berbunga. Ya. Ngono ya, Kong. Ha iya.